Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Kemudian sepuh kasupuan satu dan beten sangganing poro-poro ingkang keparengsun pasuksen lupati darmaning upacara dalam suci ingkang mugi tansah dipun mulyakaken pinarwakan kanthi nggihaken rasa syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan tahmid kula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat mugi tansah kunjungatur Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi sedaya rawuh nampi syafaatipun minat dunya atau akhirah. Niki dherekaken laju darmaning upacara dalam suci niki ad-nikah calon badhe pinangantian niki Dimas Ayu Marsanda ugi keparang sinatu krama dening Bagus Safi'i Jalutanoyo panjenenganipun Bapak Ramadi ing mapan wonten ing Gawa Pos pinarwakan wonten ing dalam nika tinarbuka kanthi pambukaning upacara waosan basmalah kula dherekaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Niki kepareng kanthi klasik kali pasuksen mantuk keluarga ageng Bapak Tolo ini pun atau piberangan taraman yang asepuh kanthi bekanten sasana kunjukatur panjenenganipun Bapak Pakarso Rat Pratata Kami Negari Kapenewon Mundilandun sumangga kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwata illa billah ma ba'd. Hadaratal muhtaramin para kiai para alim ingkang kula takzimi ugi para sepuh haji sepuh kasepuhan ingkang kalaras hadir wonten ing majelis menika ingkang satu pantas kinabekten sahibul bait sahibul hajah keluarga ageng saking penyanipun Bobo Kliwon ugi panjenenganipun Ibu Seni Puji Lestari yang kita hormati kita muliakan para kadang pangayat temanten kakung ingkang miji saking Gawa Pos seni dipun ingkang satu pantes wonten pakurmatan ugi para saksi sagung ngatilengga sedaya lan calon pinanganten kekalih ingkang bagya mulya monggo sareng-sareng muji syukur wonten ngarsa dalem Allah taala wonten ing titiwanci enjang menika kula panjenengan sedaya tasih pun paring kesempatan kagem hadir wonten majelis menika fa insyaallah ing samangkih derekan kseni ugi paring donga pangestu dumateng Nak Mas Safi'i saha Mas Marsanda anggenipun wonten ing titiwanci menika ing samangkih badhe nindakaken akad nikah derek sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi estu kekalihipun tansah sinomso karahayon pikantuk barokah saking ngarsa Allah taala saengga ing samangganipun sesarengan bebrayan lelumban wonten madyaning gesang menika kaparingan sakinah mawaddah warahmah. Sagung ati lenggah ingkang kita hormati saderengipun akad nikah ing samanggihipun laksanaken kita minangka petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Muntilan badhe anitri beksa sepindah marih dumateng calon pinanganten kekalih wali saha para saksi kanthi kita aturaken data-data ingkang sampun kaserat wonten ing buku nikah menika pangajap mbok pilih ing samangke tasih wonten ingkang klentu manggenipun nyerat kasuwun pun leresaken. Enjang menika dintenipun Rabu gangsal 11 April tahun 2026 kaleres 17 Syawal tahun 1447 Hijriah wonten ing lingkungan Bakalan Taman Agung Muntilan badhe pun ageng nikahaken calon pinanganten kakung asma Safi'i putra kakungipun Bobo Ramiti lahir wonten ing Magelang 2 Oktober tahun 2000. Pekerjaan petani lenggahipun wonten ing Gawa Pos RT 6 RW 7 Desa Sengi Kecamatan Dukun. Wontene calon pinanganten putri Marsanda putra putrinipun Bobo Kliwon lahir wonten ing Magelang 16 Maret tahun 2000 gangsal. Pekerjaanipun pedagang lenggahipun alamatipun wonten ing Suwanting RT 7 RW gangsal Banyuroto Sawangan. Wontene wali nikahipun ing samanggih panjenenganipun Bobo Kliwon lenggahipun ugi wonten ing Suwanting Banyuroto Sawangan Magelang.
Saku ngati lenggah ingkang kita hormati mas kawin ingkang kasrat wonten punika menika awujud pirantosipun salat wonten para saksi ingkang ing samangke kasuwun tapa asta sepindah panjenenganipun Bapak Tumarno menika lenggah wonten ing Suwanting Banyupoto Sawangan kaping kalih panjenenganipun Bapak Suwanto lenggah wonten ing Gawa Pos Sengi Kecamatan Dukun. Mekaten data kaaturaken katusipun data sampun leres syarat-syarat administrasinipun jangkep pramila dhateng panjenenganipun Bapak Kliwon saderengipun aktu nikah menika pun laksanakaken sepindah malih kula matur leres Marsanda menika putra kandung panjenengan. Leres nggih pramila panjenengan ingkang hak nikahaken badhe pun seliran piyambak menapa badhe wakil pun wakilaken kalih sinten Pak Kliwon kalih kula tampi nggih wakalah panjenengan salajengipun monggo panjenengan kasuwun tapa asta. Salajengipun dhateng nama Syafi'i menika ing samanggih panjenengan badhe nampi ijab, badhe nampi amanah saking panjenenganipun Bapak Kliwon lumantar kula ingkang pun amanahaken panjenengan putra putrinipun ingkang asma Marsanda. Pramila monggo Mas Syafi'i saderengipun amanah ingkang awrat menika katampi monggo pun leresaken niyatipun sedaya kaniatan kanthi kagem ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun caranipun nampi badhe ngagem basa Arab napa Indonesia? Basa Jawi nggih. Mboten napa-napa monggo. Saksine ngertos ta basa Jawi? Ngertos nggih. Nggih ngerti bareng. Saku ngati lenggah ingkang kita hormati monggo sareng-sareng aktu nikah menika kapurwaken kalimat sukul kitab kalajeng sareng-sareng kita istighfar saha maos syahadat. Liridho illah mala niyatin sholihah wali ijabatil mas'ul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Moga sareng kita istighfar. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Syafi'i bin Ramati, usikum wa nafsi bitaqwallah uzzawi juga ala ma ammarallah ta'ala bihi min imsakim bima'rufin aw tasrihim bi ihsan liqaulihi ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf wa bima amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqullaha fin nisa fa innakum akhadumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Ya Syafi'i bin Ramati, panjenengan kula nikahaken kalian Marsanda binti Kliwon kanthi wali nikah bapakipun piyambak sampun wakil dumateng kula kanthi mas kawin pirantosipun salat kabayar kontan. Kula tampi nikahipun Marsanda binti Kliwon kagem kula piyambak kaliyan mas kawin kasebat kontan. Pripun saksi? Sah alhamdulillah.
Barakallahu laka baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma barik lahuma fi umrihima wa barik lahuma fi arzakihima wa barik lahuma fi dhurriyyatihima. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Li ijabati doa al-Fatihah. Sagung adilenggah ingkang kita hormati, alhamdulillah akdun nikah paripurna saking kantor urusan agama Kecamatan Muntilan nderek bingah Mangayu Bagyo awit temanten sampun dados jatuh krama ingkang sah menging agami ugi resmi menging negari. Mugi-mugi Allah taala tansah paring berkah inayah dumateng kekalihipun saengga estu ing samangke saged sakinah mawaddah warahmah. Saking kawula kathah kekirangan yun agunging samudra bangsami kita akhiri. Billahi taufik wal hidayah wa ridhal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kita kunduraken dumateng pranata dicara ingkang wicaksana, matur nuwun. Niki Purwakati babaring upacara atur nikah daup suci risangat maca pinangantian kantun mangke suka ing samangke laju darmaning upacara walimatul tasakur. Kita tutup serengan kanthi waosan tamit sepisan kula dherekaken sumangga alhamdulillahirabbil alamin. Niki kalajengaken mbok pilih keluarga ageng parang badhe foto sarengan risangat maca sumangga ing samangke laju darmaning upacara walimatul urus katiti tabuh setunggal wanci nuswantara impang prajima. Saking kula Raja Tenggek akhiron assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga saking keluarga kepareng foto sarengan disarbojo kula dherekaken nuwun.